Ingsun murmangsa gumun marang sira kulub ing atase wis sawetara suwe anggonira swita kelawan pun bapa lan kawruh apa wae uga wis tak paringke marang sira kulub ewadene tak pirsani teka isih katon jenak ngadhep ana ngarsaning pun bapa kuwi apa meneh kang bakal sira karepake nggir Narayana inggih kaluhuran Sabda Paduka sanget dipenemban kula sampun ngurmaosi sampun kathah peparing piwucal Paduka penemban ingkang kula tampi ewa semanten kula taksih jenak ngadhep wonten ngarsa Paduka penemban inggih kula anggadhahi sumpah penemban apa kang dadi sumpahmu ya nggih kenging kula ibarataken tiyang upaya maduning tawon nadyan kula sampun saged ngraosaken legining ngadur namung dereng lega manah kula menawi dereng saged nguntal saglodhokipun penemban iya jagat dewa Bathara syukur bagus kene jumurung dene sira darbe patembaya kang kaya mengkono nggih. Ingsun percaya saugrana murid mongko duwe tekad kaya sira Narayana yekti bakal tetekan apa kang dinayuh siswa mau nggih. Sabab ya kanthi sumpah kang mengkono mau utawa niat ingkang mengkono mau ateges ing kono wis teteken-tekun pangudine karaben tekan sedyane. Ora liwat ingsun namung paring pangestu marang apa kang dadi lekas punggir Narayana. Lan iki mumpung ana wektu kang prayoga sethithik pun bapa bakal mitungkas marang sira kulub Narayana. Muninggih penemban peparang paring dawuh kula sampun samakta nampi dawuh Paduka penemban mangken inggih sira Narayana urip ana ing alam padang iki aja nganti ninggalake marang serawung 5 perkara. Serawung 5 perkara. 1 serawung tumraping panembah. Kaping pindho serawung tumraping negara. Katelune serawung tumraping bebrayan, kaping 4 serawung tumraping alam.
dene kang wekasan ya kuwi srawung tumaping kapribaden. Iku kulup ingkang wajib sira tindakake saben dinane. Oh inggih. Kados pundi babaripun tembung kala wau penemban mengkene. Srawung tumraping manembah kudu ngurmangsani menawa sira urip ana sing nitahake. Ingkang mengkono sira aja pisan-pisan lali marang kang nitahake dene elingmu marang pangeran. Ya kanthi manembah ing ngersani Gusti manut marang satataning agama kang sira rasuk. Tindakno sekabeh ngapa kang dadi gawe sing kirana marang sekabeh kang dadi larangane. Uga sira ngurmatana marang wong liya ingkang uga manembah marang Gusti kanthi metu marganing agama sing beda-beda. Suruh nggih wong manembah marang Gusti kuwi kena tak ibaratake kaya wong lelungan ana sawening kutha ingkang tinuju. Nadyan beda-beda dalane nanging siji kang kaesti manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Mula kang mangkono kabeh kudu ngudi lan budidaya rukune wong-wong kang padha manembah marang Gusti kang nyipta jagat Narayana. Pundi ingkang kaping pindho srawung tumraping negara surasane sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi ana sajroning negara. Ing mangka negara kuwi duwe aturan lan sing jeneng tatanan utawa pernatan kuwi ora sanak ora nyadang. Sapa ingkang luput kudu nampa pidana, dene sapa kang labuh kudu nampa ganjaran. Mula sira wajib nyengkuyung mungguh apa kang dadi gegayuhan negara lan bebrayane ya nggih. Ora ketang klungsu-klungsu yen sira melu budidaya bisane tumuli wujud gegayuhan mau nggih Narayana. Banjur ingkang kaping 3 srawung tumraping bebrayan. Sira urip ana praja kuwi ora dhewe, ora ijen ning bebarengan karo bebrayan agung ing mangka negaramu iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku, pirang-pirang adat lan budayane. Kang mangkono wis kewajibe yen to sira tansah budidaya ngundhake ngreh kerukunaning bebrayan agung iki nggih. Sabab pangrasenipun kaki ing donya gaman kang ampuh kuwi mung kerukunan kok Narayana. Yen wis gelem rukun aja bedak-bedake kuwi sukune apa, agamane apa, klambine apa, budayane kepiye, lan kuwi wonge sapa, ora perlu dibedakake. Sabab nadyan beda suku, beda agama, beda busana, beda adat lan budaya, kabeh isih nunggal bangsa, nunggal basa, lan nunggal negara. Dene ing wekasan kaping 4 srawung tumraping alam. Narayana sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi kejaba saka peparingi Gusti ning uga awit saka dayaning alam. Katitik manganmu saka peparingi bumi, panasmu saka dayaning geni, segermu saka dayaning banyu, lan uripmu saka dayaning angin utawa hawa. Kang mangkono sira aja pisan-pisan ngrusak marang isen-isen alam Narayana. Kepara sira wajib rumeksa marang lestarining alam mau ya nggih Narayana. Oh inggih, ngesake dawuh, Pramban. Lan uga srawung tumraping kapribaden kudu tok tengenake. Sira Narayana kudu teguh kapribadenmu jejeg adeg-adegmu aja luntur, jiwamu kowe dadi wong nuswantara. Lamun sira bisa mengkono, sira ora bakal kagiwang marang panikating liyan lan sira ora bakal mentala adol negara marang bangsamu Narayana. Inggih Pramban. Samendang boten kalempit dawuh saking Paduka Sang Adi Pramban. Kang mangkono Narayana wis titiwancipun Bapa bakal nglumintirake wujuding sifat kandel kanggo sira Narayana. Ya kuwi sepisan sinebut Kembang Wijaya Kusuma. Kuwi daya atiasane bisa nguripake marang wong kang mati lan durung titiwancine. Lan uga bisa
maluyake wong kang nandhang Papa Cintraka. Lan uga sira bakal ulun paringi pusaka Cakra Baskara. Cakra Baskara kuwi minangka kanggo sarana mangurah satru murka nggih. Kang mangkono Kembang Wijaya Kusuma bakal tak paringake minangka dadi sundukmu Narayana. Lan uga Cakra Baskara bakal tak paringake ana jroning dadamu, sak jroning kulit, sak jabaning daging. Kang mangkono Narayana, para dikepara ngarsa lungguhmu. Pun Bapa Tumuli bakal maringake kembangan Cakra Baskara. Oh inggih Panjenengan. Kala-kala katon lirigin sanging sang awet gandrung sanget ngaturaken dening manguwun Peremban dene sampun kula tampi wujudipun Sekar Wijaya Kusuma tuwin Cakra Baskara Peremban. Iya. Namung nyuwun pangapunten. Ketingalipun kok taksih setunggal piandel paduka ing dipun paringaken dhateng Putra Narayana. Menika badhe kangge sinten Peremban? Oh iya, Narayana. Pancen isih siji. Aji-aji ingin durung tak paringake marang sira Narayana. Ya kuwi jenenge Aji Naragopa. Aji Naragopa wujude buta bajang, cacah sayita somah lan uga panah Kyai Kesawa. Lan munta sira wis ngatek Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa. Ing kono sira Narayana bisa trini krama wujud raseksa gedhe pinggir dhewe nggih. Oh nggih. Menawi dipun kewarangaken Aji Naragopa badhe kula suwun Peremban. Iya. Apa sira gelem nebus sing dadi abon-abone Aji Naragopa? Oh nggih. Nadyan awrat dikados menapa badhe kula sagahi sira sipating satriya yen wis aguh ora kena indra. Inggih badhe kula sagahi tok sagui. Inggih kula sagahi. Iya. Yen sira bakal njaluk Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, abon-abone sira Narayana kudu bisa ngungkapake pun bapa murid marang kasedan jati. Wah, Peremban. Peremban. Nyuwun pangapunten menawi kula kedah nglantaraken sedul paduka kula boten sagah Peremban. Kepara kula wurungaken mawon ing dados niat kula mau. Narayana sing jeneng satriya kuwi latri lan pakarti kudu nyawiji. Lamun kok sira wis ngatur saguh, lah kok banjur sira bali tegese kaya idu tok dilat meneh. Yen kuwi dikulinakake nganti besok ora bakal bisa ilang Narayana. Mula gandeng wis kareca utawa sira ngucap janji kudu tok lakoni. Ngertena Narayana, sira ora bakal dosa kelawan pun bapa awit iki sing dadi penyuwuning pun bapa Narayana. Oh nggih. Kang mangkono Narayana
para sira enggal samata tumuli Adinara Bupa ya kuwi panah Kyai Kesawa bakal tak paringake mapan minangka dadi cecumbuking rambutmu Narayana lan uga Adinara Bupa wujud buta bajang cacah sayuta somah karepe manunggal marang ragamu Narayana nggih para mingna ciptamu pun bapa bareng ngluwitirake Adinara Bupa Narayana sawise sira tampa Narayana kewajibanmu aja nganti lirwa sira nguntake marang sedanipun bapa oh inggih kula kedados dos pundi bapa carane ningna ciptamu pun bapa untakno nganggo geni panasing ati lamun bisa lulus ing kono dadi sarana pun bapa munggah marang kasuwargan Narayana tansah marang sukma sinukmaya winaya wingasapi sinimpen talenging kalbu pambukaning warana pareng saking layak pingaluya apa kaya mengkono sigra sang Narayana sedatep saluku tunggal nutupi baban Basana sajuga kang Sinidikara nggih samudra geni panasing ati saking suruning pangesti saking pojok ing mripat bekurep kang dahana mung sakonan gedene nanging dupi dahana kang arutan kasiniring maruta saya ageng urupe kang dahana tengah ngobar marang sang Padmanaba urupe geni alarna kadipluwung kuwawa nutamaken sedane sang Padmanaba labet pandhita kang wis katarima sugenge ora mokal sedane Begawan Padmanaba moksa sakragane Dewa Bathara semene abote pitukon nggonku ngudi marang Adinara Bupa inggih Penemban saged-saged kula sampun mituruti menawi dados panggon maduka Penemban lega rasane atiku dening Narayana wis entuk ngelmu kang tak upadi wujuding pusaka siji kembang Wijaya Kusuma Wara Cakra Baswara Adinara Bupa ya iki Narayana siswa Begawan Padmanaba sing tuwa dhewe lho monggo dhisik walipun bapa kepleset kuwa tugal agil bareng krungu kandhane sing kaya mengkono Narayana nggih Narayana sira kuwi dudu seswaku sing tuwa dhewe sadurunge Narayana wis ana ing meguru kelawan pun bapa ya kuwi panengah Pandhawa Permadi kuwi seswaku sing tuwa dhewe
Mula Narayana eling-elingen kang dadi dawuhipun Bapa. Sira Narayana ora kena pisah kelawan Parmadi. Lamun sira kepengin gayuh kamulyan bakal mulya uripmu lamun gandeng tangan kelawan Raden Parmadi semono kosok baline Raden Parmadi bakal nemu mulya lamun kok gegandengan tangan kelawan sira Narayana. Sampun kula tampi dawuh paduka pumantar wangsit ing during wonten ing kalingan. Inggih badhe klestaken dawuh paduka Bapak Remban.
Subata swasana tentrem Jata iku hangesti wondene pita iku luhur sirna kang memawa kahanane jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya sarana medhar luhuring budaya inggih luwiting kagunan ina kang sinebat Ringgit Purwa ugi sinebat wayang lebet mangko piwulang Ringgit Purwa sinanggi dadi tuladha Gumelar timbanging Nuswata bahasa angin ditolamun sinurasa wah diyono yen to singawan kanthi sukani permono layar pinenteng datang tawang nirat dolan awang-awang gedhebok kaesti minangka bumi blincok kasekon soroten Surya Candra marang Kartika wayang badya titahe kang kawasa sing widu pamayang kang meneng murba kayon kadulu lambangi tawana sirpin sasmita bumantin mokso gedha kepak kepinjanipun gending kelawan tembang Trinoso dadi lambanging swasana bungah kelawan susah nah harta ingkang ngawurian anenggih binungka cariyos piranganing parwa ingkang kapiji saking Serat Mahabharata punika gumelaring nagari Nandura mila sinebat Nandura nenggih mangkuwardi negari kinepung samudra labet napaning nadyaning pulo negari Nandura ingin dumadi saking nusa-nusa Bandaran yen Cinandra pesasak pati soroni datang kantun bilah sungapaning kaya benawi kuwen harga kang gange kosok kinepung wana diri genaris Karang Kitri nagari Mandura pantes sinebat para Sundari kang merdine bumi pinilih Wanantara teking Jaladri Hanggung tumeksa dadi pesaban pangupa-uga among tani tekan tandri tansah lumadi denya mangerti kanthi tekun Bangolasiti temah katekaning Mengkaesti lumbung kari tansah cinandi dadi raja sak negari cekap ing ayun porah Ningguri para pangisaya mina sariga pider samudra nitih palwa kanthi andindung jala yayah Mas Kintar lampahing punang palwa para taruna manunggal sedya purita marang Sang Waradwija aglaring kawiyatan tengah dadya janma ingkang sujana bali sada Raden tenging disa winangka dadya sarana musadani penandang ruga marga-marga pinapawarata Balisma Engga Gapura kulines bangun 15 Lani Sindura kuning warga dados teken salasih minangka riget kang wonten gendak sekara bebrayan sae papraya luhuring asma kinarya japa anggayuh luhuring bangsa mila kantos negari Mandura sinebat ngancik ing jaman Swarna Dwipa wenang dene cakra jejuluke Sanata ing asta Sangsaraku Sanata jejuluk Prabu Baladewa ya jejuluk Prabu Balarama ya Halayuda Karsana Jaladara Kusuma Walikita Karsana
Mila sejuruk Prabu Baladewa mengerti wenang ageng makutha kadiwatan ngabet Kusubada dadi dalaning dewa awit Kusubada mejahi saturune kayiwangan inggih ing nagari Ngrengga bumi sejuruk Prabu Naga Prasata inggih sejuruk Prabu Balarama mengerti dadi mustikane prajurit ya Sang Prabu Halayuda melabet puspondang kaunang-unang Narendra ingkang sutek nganggo tantang inggih Sang Prabu Kakrasana awit rumiyin dadi sekaring para taruna ing Widara Kandhang ya Sang Wasi Jaladara minangka dadi pepenget Narendra ingkang duwe datang duwe rasa kesel kelawan luka ya Sang Prabu Kusuma Walikita awet dadi mustikane para nata ya Sang Prabu Karsana mengerti ingkang kirsaken pengin damel pemanggang nyata Prabu Baladewa Atwa Jendra Mandura mijil pembarep putranira Sang Prabu Basudewa Monggo kaya mengkono nuju alir saking aring mangsa kaguna Sang Atomya Siniwaka lenggah ing Dangkaraja Wasemetor Nagari 12 kang sekalanjung Sebaran Boraksari Dinandayuda Risa Sebakasturi satemah Kungas Gandanira Ngantya Pateng Pangurakan Jawi Miyos Sang Bunaka kaya korban seki manggung ketanggung biyada pawongan kang sami nampil upacara nata arupi banyak dalang sawunggaling Hardawalika kacumas dipangga kang sarwa kencana temah sirna kang anungsanira tan mantra-mantra nata Mandura Prabu Baladewa pesasat Bathara Brahma ngejawantah kaya Porapsari Gambar hamlabar kang sami srewa Wiwit saking paningrat dumugi Kori Brajanala kebet gamadya kang sanglang gantung seba ing Batira Ngayun ketika ronteng lan bojo kahene Danung Sinandra pindha jalagya katemu maruta swasana rep sing teteman ana swara kang nyabawa angkung kadyarsa swara dawing kusara kahiring bisali kang lanjut ngarti pating sareng lan pating sareng tunggal gangger suwanten Manjaraga sumawur ojahing kutila kelangan nata ingkang den piora didalem kinasih napa Kyai Kutila Reksa saya hamawai asring nangilan angging kemarang abiyantari ngarsanata lah menika pepatih kekasih Raden Patih Sara Praguta Warangka ingkang alabut sumeh dasar pinter ngomong ngarantu sak kawulane ora mung kalkinasih marang Sang Nata kasambeting muntat ketingal pasibaning Patih dan Suraprabawa ing Jawi Begambar Sang Yapa ngantri Bupati Jayeng Tantama Hambaludak nganti handoyong-doyong kepancak sujining lakon sampun dang lenggah Siniwaka panggene derek katyarsa dadi panglihing nata Mandura Prabu Baladewa teka mangkono aturing Patih Praguta pecah parang suwikan swasana
Sa
samya manuk sing sarira nani rasa kanto ujwalane sumono marbuka candra kusuma Dere kula ana angin atur wonten ngarsa paduka ingkang tanpa tinimbalan. Boten labet ingkang abdi menika nerak ing reh wataking tata kami. Inggih jalaran sampun sawetawis anggen paduka lenggah siniwaka ing ngadhep sangya para punggawa dereng kepareng-paring pangandikan. Kula tingali paduka sinuwun kados nembe nandhang sumpawa menika nggih perkawis prapala daya dene abdipun paraguta cemagong kawula palugon lakuning lekas kula mitali ruteng kidung Kemarin kula ngaturaken menuwun dene kula ngajek dhateng sesamine ngabdi yo. Nadyan kala-kala aku iki sok kepengin nesu karo dapurmu ning. Gandeng kowe wis ngetok sregepmu. Tapi durung titi wancine. Pasiban wis sibuk. Kowe kok tandani kowe patih sing ngerti karo gaweanmu Praguta. Wih. Matur nuwun sinuwun. Detaipun kula menika ngestu padha karo paduka sinuwun ngantos kumoan iku molancang sowan saderengipun Pasiban dipun wiwitiya ora dadi apa. Diajeki dikerepi sing kaya mengkono kuwi kabeh kanggo nebus peluputanmu karo kanca-kancamu wingi-wingi kuwi. Praguta kula wonten dawuh.
Siang Bantara Ratri kang tak penggalih ora ana liya mung kejaba kadangku ya Gusti Narayana. Raden Narayana kados pundi sinuwun? Lah ya kuwi lho. Wah. Narayana kuwi mangsane apa isih Jaka kok piye jane? Yen tak pikir dheweke kok ora duwe rasa welas karo bojone Kyai Jembawati. Lan aneh sing padha ora ngerti dikira aku iki sedulur tuwa sing ora bisa ngandani sedulur nom Prabuta. Apa kira-kira Narayana kuwi meri karo Baladewa? Sak surute Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingsun ingkang pinilih minangka dadi Narendra Mandura. Mbacutake Kanjeng Rama Basudewa. Prabuta, kula dawuh. Baladewa kuwi dadi ratu ora merga saka kekarepanku dhewe. Siji, awit saka dadi aturaning kraton. Lamun wong tuwa lanang wis nurut kasedan jati, putra lanang sing metu pembarep ya kuwi sing bakal dumanti panggane Kanjeng Rama Basudewa. Kaping pindho awake para kawula Mandura jare Baladewa kuwi wis akeh labuh-labuh tutupan negara Mandura. Kaping telune aku kuwi dipilih para kawula lumantar wakil-wakil tadi aku dadi ratu kuwi ora saka karepku dhewe. Apa kira-kira Narayana meri ngono apa piye? Dheweke sing ora dipilih dadi ratu terus lunga sing tanpa pamit tanpa wangenan. Mongko jare tak paringi bumi Banjar Patoman lho. Kurang apa aku mikir karo sedulurku Prabuta. Wah, Prabuta. Aku yang mikir sedulurku Kyai Narayana nganti nglangut tebaning pikirku. Mongko wis duwe bojo Kyai Jembawati. Kaya ngono kok ya mung ditinggal klincur bae. Apa ora krasa yen sing ning omah wis ana sing ngenteni? Loh, upama meri lah kok yo biyen-biyen kandha karo aku. Upama Kyai Narayana pengen dadi ratu, aku iki pasrah marang Kyai Narayana. Baladewa ora dadi ratu ora apa-apa. Waton sedulur-sedulur iki padha rukun lahir batin ora butuh. Piye Prabuta? Aku kok malah bingung gagas Kyai Narayana. Nuwun sewu keparing kula suplawatur sedulur. Ya, aku sewu padiagun kang sami. Saking kemanggih kula estunipun Raden Narayana menika boten kagungan raos meri dhateng palenggan paduka ingkang sinuwun. Lho, kowe kok muni kaya ngono kuwi dasarmu apa? Kula ngertos wiwit tasih enem ngantos dumugi paduka dewasa. Paduka sinuwun Raden Narayana dalah Raden Ayiwara Subadra menika dipun bulawentah kaliyan Bibi Sagopi kaliyan Paman Antiyabupa wonten Widara Kandhang. Kanthi mekaten paduka sakadang sampun ngaosaken rekasane wong urip ana ing Karang Pradisan. Nadyan Paman Sagopa menika namung sak derajating tiyang angin lembu nanging nyatanipun pinter bulawentah dhateng lari. Buktinipun sareng sampun sami dewasa sedaya dados prayagung luhur kepara kenai Raden Narayana sugenipun boten namung mikiraken pribadinipun piyambak. Raden Narayana tansah budidaya dhateng pindhaking panggesananing para kawula Mandura kadosta paring sandang tiyang kawudan, paring buga tiyang keluwen, paring kudung tiyang kepanasan, paring payung tiyang kejawan, paring teken tiyang kelunyon saha paring kepadang dhateng tiyang ingkang nandhang mekaten ugi boten enten bangun papan pangibadah. Gusti kula Raden Narayana menika dipun alem inggih boten bungai, dipun elek-elek inggih ketingal sabaripun. Lekas pekaten kula wau mertelaken bilih Kang Rai namung mligi sabyatu dhateng paduka sinuwun Mandura. Hebatipun malih ingkang Rai menika boten nate ngetok-ngetoke gupeh seduluring ratu. Nadyan boten ketingal gendhong kumalungkung, boten nate ngurusui
menapa-menapa dhateng Paduka Sinuwun sedaya pentas piyambak. Dasaripun Kang Rai Narayana menika seneng nguwongke wong. Lah, mila boten bokal kathah tiyang nyesani mestani bilih Kang Rai Narayana satunggaling prayagung ingkang sugih tanpa bondo, mluruk tanpa bala, menang dhateng ngasorake. Inggil boten ngungguli, andhap inggih boten kumpulan. Sedaya kula wau labet anggenipun tansah jagi kawibawan asma Paduka Sinuwun. Malah Kang Rai nate raosan kalih kula. Lho. Yai Narayana kawurasan apa karo kowe? Kok sajake kok templek karo kowe Brahmana iki? Sajake kok akrab karo kowe Narayana kuwi? Persasat keluaripun Kang Rai Narayana kula ngertos sedaya. Koso langsunipun wadi kula nggih dipun cepeng Kang Rai Narayana. Menawi Pangeran Nijabahi utawi sinung derajat dados ratu kacarios badhe ados kamukten piyambak. Mboten badhe ngajeng-ajeng tilarangipun tiyang sepuh mekaten raosanipun sinuwun. Wah, ya. Yen pancen Narayana bener kandhane kaya ngono kuwi muga Gusti Kudaneni idam-idaming Yai Narayana. Ya mung kudu eling Prabuta. Ana pepeling saka para leluhur ingkang suarasane sing jejeg durung mesti bener, sing bener durung mesti becik, sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Lakar donya menika tetimbanganipun namung wonten kalih, ala becik buka susah padang peteng, seneng kali boten seneng niku tetimbanganipun sinuwun. Ya, nek kula Prabuta, yen nganti pletek ing srengenge dina sesuk-esuk Gusti Narayana durung bali. Ingsun dhewe sing bakal goleki Kyai Narayana Prabuta. Lagi sawan sabtu bareng sunewa. Kagaring kasewakan katasan yuwana kok wonten dira-dira Pagkaking ranti lamun ya pangene kala garang muncul timone kakuning
sembah kita marang jeneng ulun pengestulun tumrapun marang jeneng kita Kakrasana. Wih, sarengipun kula mundi ulun. Kenging kula wastani paduka kula ngrawuh wonten mendhapi Mandura kados dene kula kepasing waras tura saking kendhenge lakat. Daya-daya kawayahpun Baladewa sumadyo dawuh ulun wonten wigatos saking pundi dene paduka ulun sangka Ngabojro kawuh wonten pendhapi Mandura ulun. Oh, ya nggih Baladewa. Mula ulun nganti teka ning negara Mandura iki jalaran ulun ngupadi kadang kita Narayana nggih Baladewa. Lho. Ngupadi kadang kula Narayana. Ya. Ulun medhak saka Suralaya jumujug ana Banjar Katonan. Narayana ora ana. Ulun mau ketemu bojone sing nomor 2. Lagi niru jarik. Iya. Sajaya arep mangkat tanggapan Narayana. Mula banjur ulun nyuwun katerangan namun to dina iki apa bener Narayana mantan ana negara Mandura nggih Baladewa. Waduh ulun nyuwun pangapunten. Sejatosipun boten benten kaliyan paduka ulun kula piyambak ugi nembe ngupadi wonten pundi pakanipun kadangku Yayi Narayana ulun. Oh, ora ning kene ta? Boten. Nah, mangane wedok ngomong mangane istri sing nggih. Iya. Namun nyatanya boten dumugi mriki. Wis iki nyalamat iki. Kaya lak melincur bae. Mangger iki pulun. Ana apa Baladewa? Paduka kok sanget-sanget ngupadi kadang kula Narayana menika kadawan menapa? Mengko nggih Kakrasana. Mula jeneng ulun ngupadi kadang kita Narayana jalaran autus saya ditamesti guru. Ulun Bathara Guru paring dawuhan jeneng ulun kene ngupadi jagoning dewa ngertenono. Lamun ta wektu dina iki Kayuwangan Suralaya kunggan mungsuh saka negara Dwaraka Kalestri. Ya kuwi Prabu Yudhakala Kresna lan patihe Kudakala Kresna. Dheweke bakal ngamar Bathari Supraba lan uga bakal njaluk Kayuwangan Suralaya. Menawa dawuh saka Adi Guru Inan goleke jago satriya pinandhita ora kok iki kejaba kadang kita Narayana. Waduh, ulun menawi kawontenanipun Kayuwangan Suralaya kados mekaten gandeng adi kula Narayana dereng inanggih menawi kula ingkang makili kados pundi. Iki perang lho, iki perang. Apa jeneng kita ora bakal kabotan. Ulun kula ngurmaosi Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata. Ilmu ulun menawi wonten kepareng paduka Baladewa sagah remuk kinarep sawuh putung kinarep bebalang. Kula badhe ketingal labur-labur kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa ulun. Kula ing griya mangku mangun kanggo anggen lelena tanpa kanen ya tanpa lusa kanggo sang diahumo mangkala sang tata mudha wis nglontrapa ya nggih Balarama Gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili. Kula minangka dadi wakiline Adi Guru nampa kang dadi panjuwun kita Baladewa makili kang kita Narayana. Waduh kula Lega sing anak kula dene sampun katampi panyuwun kula anggen kula makili dhateng kadang kula Yayi Narayana. Ya enak ngono Baladewa gandeng wis ana kesaguhan kita maringgal wujudna kesaguhan kita ngundurake mungsuh ing padha pancen baris ngorban kemanasan. Dinten mriku kula tumrap karo wadyabala saking Mandura
Umure badhe kula kangge munduraken Narendra Yaksa ingkang arsa bedah kayang Surya. Kula dhisiki aku. Muga-muga lanang jere kita Baladewa sebab iki Anong suni ngomong sing Gone Baladewa ngatonake setya bakti maring para Jawata. Bli. Kang mengkono Pak Buta, kaya kang wis kok sumur dhewe. Ingsun nedya dadi jagoning dewa. Piliyana Wadya Balamandura sing betamlek, piliyana Wadya Balamandura sing gamben-gamben aja ngisini-sini. Aku ayo padha ngatonake setya bakti tuman maring para Jawata. Bli, matur sedaya saking dawuh sinuwun. Prabowo, Dun, untuk ngendika dawuh sinuwun. Sira kang pinter ngatur gelaring baris. Goningsun bakal ngadepi mungsuh. Iki mengko nganggo gelar baris apa? Mawi paduka garantur kula mawi gelar baris Wiradamata kemawon. Wiradamata? Nggih. Menika gampil dukakipun. Oh iya. Kaeling-eling. Ora nggono nemu loro boten. Ya. Kang mangkono ganis padha sangate ganti sawit iki. Bubarno kabeh kang padha gantos sibuk. Ingsun nedya minangka dadi jagoning dewa. Tak jaluk kabeh wae padha meksa marang kuncaraning Pasamandura. Wis sediko.